baru nyampe mana? Oh bingung. Di sini tang-tang, di sini tung-tung, nggak ketemu tung-tung, Cek. Masih jauh apa deket, Cek? Oh capek bingung dah dia. Liwatnya mamba mana? Mimi Talia sareng Kang Puwaru sing ganteng dewek nok pujai kedik sing mirengat. Cicikan sing wis biasa nganteraken barang meng wilayah pesisir Kaloran ari watambal kan nembe dijak wis dalane gedang sak dusuk itu ae tukang piano ning ngantuk Olang bener kok. Mama puja menangka ibu Puwaru dewe sareng Kang Puwaru sing ganteng dewek aulis bawa saking tempel wetan Mimi Talia noksan sane gede. Hai aku cici ngantuk. Jangan ngantuk-ngantuk Dalannya blekak-blekuk, Ci. Soalnya cici keceplep-ceplep kok. iya dengan sampai pada blok AB ya Ci. Oh, watambal. Iya kok Apa watambal enggak inget Cici enggak inget Beli kelingan apa apa sih Bapak pernah bilang bahwasannya Ki ngirim Ki. Ngirim perobatan pangan, sandang sama orang yang berposisi oposisi memboikot pemerintahan Dermayu paham? kuniku sing ait mau kupikiran kini kokoh watambal ki Pikiran apa? watir ki mah watir sing arane blaikan beli weruh. Nah misalkan ning tengah dalan terus ketangguhan ning pageden Dermayu ki engkone ki pribe gini. Haya, ayo pergi koko tambal, haya ayo pergi. Kemana Kemana Kuku niku pikiran. Pikiran gini. Sing mauku. Haya kok, istirahat sejenak. Sebelum pergi, watin Watil, ketangguhan Ki Masnun sabar. Cici yakin pelajaran kita olah ketangguhan iki Mas Nu. Sabar. Mulane gani ngandalane ki bentang. Mamba bentang Bentang sampai gedang sakan gedung sukan. Dalannya mutel-mutel Ning rawa-rawa. Demi keselamatan kita. Ci, senajan ini orang Cina tapi patriotisme orang Jawa disuka. Karena orang Jawa jujur lah. Benar kok. Orang Jawa tak mau diperbudak orang Cina. Wong Jawa malempeng. Apa jare majikan? Lamun majikan sokon ngalor ya melu ngalor. Majikan ngongkon ngidul tentune ya melu ngidul. Bener. Tergantung siapa sing mai mangane. Pasti nurut mangsa wurunga hari wong Jawa mah. Watambal. Nun, Ci. Waktu adalah uang. Benar. Kita istirahat jangan lama-lama. Iya. Oke? Oke Bella. Oke. Angkel ngomong karo wong Cina kok kederang. Bahasa Indonesia nyaru. Jangan sampai Ki Bagus ulang nungguin kita orang. Ayo, buru-buru kita nanti pergi ke Kaloran. Istirahat dina pegel Ci. Haya, istirahat telusang. Kapan sampainya kita olah? Wong nembe betek tau ora Ci nembe gamandeg ning pinggir kali. Watambal ya pengen minum. Oh, Watambal mau dakon-dakon dulu. Iya, ngelemes nasi. luru banyu, Wak. Iya. Enak Cici karo Koko mah
mlaku ora gegawan. Kun ku Cina kabeh kun loro ku, Wak. Ih, Cina kabeh asli. Yong sing wadon mah Cinane blentot temen, Wak. Ya kan anake wong sugih. Haya, Ay. oe tidak kulang sandang pangan. Anake wong paling sugih ini. Macem-macem malah ngomong ah. Pak, Heeh. sebelum pergi, Heeh. Cici di sini mau menghibur Watambal. Oh, Apa Watambal mau bernyanyi untuk Cici sama Koko? Biasa nyanyi di kamar mandi ya. oh, ora. Biasa Watambal nyanyi pok ame-ame belalang kupu-kupu. Kok Oh, istirahat sejenak. Khusus lah ngomongin Jawa maning. Lebih Jawa aku ya ninggangin kene posisinya. Spesial yang lagi nonton Wirak Mandala dimanapun berada. Spesial buat kerabat SS yang selalu setia dari Pamanukan, dari Cirebon yang selalu melapat. Bang Nalji, Bang Nalji. Watambal punya saudara? Kanggo Big Boss Wiramandala. Bunda Bunda, Neni Puji Haruka. Bunda Puji Haruka. Mama Salam Ibel. kenal. Ayo, Cek. Weru lah kak. Ayo lagu apa? Kanggo Koko Mimi punya Rizky. saudara? Punya. Ayolah Jackie Chan ah. Jackie Chan. Ada sebegis di sini buat wong pabian udik ah. Khusus buat orang-orang Pabean Udik dihormati semuanya. Ayo, kejebak nyaman sudah kena belum? Kalau belum, katanya playernya nanti bengi, J siapnya. Berarti awannya sejin aja, J. Ayo dihormati, Cek. Bengi beje, John. Awannya anu bae lah, kin bae. Yuk, Kanggo Mimia Ali sing lagi standby lab. semangat lagi ya. Semangat Cici. Joget ya kayak wong Arban saya. Ayo kok ke sana. Ayo kok. Ayo. Cek. Ayo, Cek. Aduh. Ayo Watambal. Udah kita mamban mana? Ajak kesuwen Watambal, ayo Watambal ah. Sekarukir gambar watu welan pisan kayak kacan lahiran germungkiri bos gorengan Sukabumi sampulani selawase. Aya deno sareng bunda deno kekedik sing duwe 925 aulis bongo tempel wetan sareng bunda nini duwe pujaroka sing duwe Wiramandala Mimi Italia serengkang bekelan nom saking pagirikan oksan sane gedik Mimi Satina bos gesek sing pabean udik bos gorengan Sukabumi serengkang kuwaru kang kuwaru sing ganteng dewek sampunane aja lok di gawe
Sampean kiki mandek Kang Masnun. Hari jar kita mumpung masih jagatnya masih awan. Ayo kuruyu-kuruyu tujuannya sampean garap mendi. Arki diandegaken mlakune. Sebenarnya sampean arep mendisi Kang. Mau nek mbuh arep memiyangan mbuh arep priwen ya ana obrolan. Hari ku tanpa obrolan maning. Kampleng digawa bebaturan ayo tiburan anak kita. Terangke di tengah pinggir pesisir mandek. Arep mendisi Kang dikanek iki. Nggih. Hari sing diarani wong menggawe iku anak yang ora kanggo. Anak kanggo ora kiyeng. Nggih bener Kang. Sira kerasa beli. Sebab apa? Najan kita lahir ning tanah Dermayu, gede ning Dermayu, kruhun buyut ya Dermayu. Nggih. Tapi uripe kita kaya kemaduan. Priwen sih Kang? Priwen jeman. Ya sekarang kemaduan kuyong sumber gula mah nempel ning dibe pasti urip. Sekarang kemaduan kudu Kang. Urip gak gawe rugi sing ditempeli. Kemuju siraku. Bapak Tarsi Serang ayu Sri Gede Bos berasing desa waru calon tuan rumah Serang Warimbul Bos pringat calon tuan rumah saking desa waru Mama Jijang Mimi Aji Munumiati aja nok digawe namun Mama e puja Serang nok puja gede kangku waru sing ganteng Jadi kita kaya panggalan ini Pleng. Priwen sih Kang. Aduh, diuter-uteraken, dibentakaken, diadu bagong, ya uripe kita karo siraki. Encang kerasa beli siraki. Ya ana rasa-rasane Kang anune mah. Jeneng bahasane kita menggawe Gus kerasa pegele ya Kung. Oh, nggih. Menggawe biar padang balik peteng. Ngurusi pakaiane wong sejen. Ngerti siraku. Iya ya Kang. Siraki golongan lawa, golongan kalong kini kampleng. Siraki pada jangkung karo golongan kalong. Menggawe ning waktu bengi. Jang pada dua pikir siraku. Tapi ya tentu kaya kono nari sampiane bisane kakang sewot-sewot baik ku. Ning tentang ini ngomong apa sih sampiane ku? Ya kita menggawe ngurusi pakaiannya wong Cina jangkung. Loh, nyambut sawah searat-arat seamban-amban. Bilang-bilang 10 hektar. Angger sing oleh gede asli mas apa? Ya wong Cina. Kita gede perbudak sebenarnya wong Cina. Cina biar kerasa takang sampian. Iya Kang. Singaran tenaga iku mending. Lamun kita iki masih rosa masih bergas. Yen kita ki lagi menggawe karo kebutuhan yang wong netepi tuna butuhe awak kita. Kin ki beli tenaga gede bae seyiyit-yiyit kita.
sing dikorbanaken ya mau kanggo kebutuhane sing dadi bendoro, sing dadi pegusten. Dadi sok kadang-kadang bakal ning tengah wengi kita ki jelangut pikiran. Apes temen kono nasibe si badan ki kampleng. Bisa ya Kang. Aya denok sareng bunda denok ke kedik sareng ngaulis bawa tempel wetan. Bunda neni Dwi Puja Rukas sing Dwi Wiramandala. Mimi Etalia kang bekel nom saking pagirikan. Noksan sane kedik Mimi Satina sing nyanyak seni. Ya cuman Kang, lamun kita belum ngurusi pakaiannya wong Cina, beli melu ngurusi nih pakaiannya wong Cina, ya harap sing di maning Kang, coba. Sekian sira kabeh para bendega, para cucuk sing dipercaya ning wong Tongki, ning wong Cina, tinggalaken aja sampai pengabdiane sira kabeh iki sengaja kanggo jejaga ning bandakayane wong Cina. Sebab dadi weruh bisane yaki pelok wa masnun nggawa sira ning tempat pasepen kinki ana hal sing sangat rahasia sing mestine bakal merubah nasib sira. Aja sampai kita ki dadi budake wong Tongki, dadi budake wong Cina. Kin ana bendoro anyar, ana pegusten anyar sing bakal kanggo aup-aup, sing bakal melindungi kabeh para cucuk, para bendega sing ngaring tanah Dermayu. Uripe sira sampai 7 turunan. Engko bakal tekaning anak putu dijamin kelawan bendoro lan pegusten sira sing anyar. Jaminane wa pelok, jaminane wa masnun, asal sira nurut lawan wa pelok. Mimi Dandi Sampulani sareng bos gorengan Sukabumi Gede. Mimi Satina bos gesek sing pabean ubi. Sareng bunda neni Dwi Puja Rukas sing Dwi Wiramandala. Aulis bowo tempel wetan. Aja lali aya denok bunda denok sing 29 sampean janji arep ngerubah ning uripe kabeh bangsane cucukan konon ya Kang. Nun Arep ngerubah priwen Dermayu wis dikuasani ni wong Cina Kang. Angger ujung-ujungnya mah kita manggawe ni wong Cina maning. Dadi sirane ketakon sapa sing arep nduluri, sapa sing mengko bakal kanggo aup-aup uripe sira. Jangki penasaran. Pleng ulah Kang. In kita duwe gepekan anyar. Singaran gujengan, singaran titian, singaran gepekan iku kanggo sandaran uripe kita jangkung. Hari kita selawase gujengan lan gepekane karo wong Cina. Ibarat oyot makini, oyot sing wis tua, engkau bakal wis kena angin gede gebruk, tapi kin oyot ki kuat sing bakal digepekin kita. Sing bener tak udah Kang. Penasaran sirane Ya mesti penasaran. Penasaran kula kini Kang, siapa kini? Wong sing Hindia Belanda. Wong Belanda. Cuman najan wong Belanda sing meneng ning tanah segandu bumi Dermayu, kinki sing sengaja kerjasamane karo para Habib wong Yaman, wong sing tanah Jazirah Arab sing bakal ngurip-ngurip sira kabeh. Uripe bakal seneng sira ning waktu kieu. Kang Kuwaro sing ganteng dewek sareng mame Pujai Kedik minangkan ibu Kuwaro sareng nok Pujai Kedik aja lali Mama Haji Ija Mimi Haji Rumiati sing desa Baru.
Dadi sing bakal kanggo aube kita, kanggo kejengane kita iki wong Belanda, Kang. Wong Belanda, cuman padan wadane wong Belanda kene ana sing danai maning. Wong sing Arab. Oh iya. Aja sampai geger-geger, cuman kita karo sira kabeh sing parek karo waplok. Ya sing aran wong Belanda maka sedih kula ku wis ngrungu kuno. Loh, Lamun beli salah wong Belandane arane Mr. Behos Servatius. Dudukuan Kang. Tuan Berhos Servatius. ya. Bener. Dadi sari sampeyan ku wis weruh iki, Kang. Ya sedidik wis ngrungu. Wong Belanda sing bergabung kelawan para Habib, para wong Yaman ku. Berhos, Servatius. awas aja Celsius. Hari ku mesira ramalan cuaca aku nu. Engko sira disangka derajat Celsius. Aja nyapleng. Behos, awas aja Behos. Wah, bokat kelalen ning Portisius patu Berhos bae. Aja sampai tekang Celsius. Kun keadaan cuaca kudu kampleng. Ya. Nggih, Kang. Aduh, dadiku kayak konon para cucuk para pendekar. Jadi kapan saatnya kita tinggalakan kelawan bendoro kita wong Cina, kita ngabdi ya karo wong Belanda kelawan Tuan Berhos Portesius. Mimi Dandi serang bos gorengan suka bumi gidik noksan san kang nyakseni serang kang bekel nom saking pagiringan. Mimi Talia serang Mimi Satina bos gesek saking pabean udik sing Ya nona bakal wis kerasa pegel sebenarnya mak ini. Tidak bahasanya kita ngurusi pakaiannya wong Cina. Hari jari kita lama setengahan ya setengahan orang. Bener mak kayak konon. Gus karuan setengahan. Bayar pajak mah ongko, lanja ongko, kita ketuban pira sing kangelane. Aduh, jangkung. Ibarat kita wong menggawe ning ning tengah lautan, ya cacarane yang gerjong. Menggawe maya sikil kanggo ndas kanggo sikil. Angger bae jangkung dicacari kita ke, ditakri. Kaya wong iya, kaya dene wong sing Cina, wis aja watir. Waplok ning kono dupaya apa sing dari tuna butuhe yang gerbae apa maning yaki kaya tangga kita sing rabine sampai telu. Ya tuntutannya ku mengkono ora pre. Siraku gemuyu. Sampean mari mengrabi telu lo semang kita. Ya kudu sapa Batur Melaka sing duwe rabi telu ku pre. Aja Kang Duh. Sirama hari sampeyan iki meneng bae kudu Kang. Non dudu rabi bener. Rabi-rabian. Sampai hari lapasaken maning cangkem kun.